Nek yo kepiye meneh wong jenenge wong ra duwe. Aduh, wedang yo entek. Ora ono isine. Jenenge wong ra duwe. Ya muga-muga Gusti Allah sonek njabahi leh urip. Muga-muga yes iso lehku prihatin lho nandur-nanduran iki gak ada urip. Sapa ngerti iso ngurakape kanggo urip. Gedhe ngutan mah pisah ngomong tak pisah. Satanggo mager nek ngopi tek wah. Isih gelem isih apik iki. Iso nggon dhuwur.